dang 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 dung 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 dung. Dang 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 dung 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 dang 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 dang. Saben bengi nyawang macang among karo si aja ya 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 ya. Wong Jawa Timur gitu. Niku kayak kali ibu-ibu seniwati ini Jawa Tengah. Ya, oh jenengnya Jawa Timurnya pun ya pak? Kulo Magetan, Wonomulyo. Oh alah, lo. Kok pilih benjen ke pagi malam mantan dalamnya Pak Tardi gitu. Kose, walau Magetan yang lentrapatan ini kamu di. Ojo maju-maju. Sik bocah cah rembukan tuwo sik lo. Geni langit. Oh kalian. Wonomulyo. Kalian kuburan? Dua kulo nih. Oh kulo kuburan. Neng aku mau naco dak kuburan. Oh. Langgar. Pacitan. Pacitan. Iki wis ora kuat. Oh. Lah dikapake to? Soale wis tuwa. Mboten kersane mriki sing kreatif. Jenengan Pak Mendel mawon menikmati. Menikmati iki rasane opo iki? Panas. Dan udan panas nyiup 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 bareng berdua ayo ning gubuk asmara apa wani wani apa gek yo isih akan aling aling capek ing Terima kasih.
balik kiri. Bokongku. lagi iki lho. Bokong kuwi disentuh laki-laki. Padahal ning dikambang ora bapak iki wong budaya ora mungkin arep demok plek ini ora mungkin no. Contoh. Kok malah mbok warai to? Dene contoh. Contoh iki pisan tok ben pindho rasib. Iya wis, Piai Jawa Timur iki luar biasa ya, Mas. Piai gede dhuwur putih. Sayang, mbok ngene to. Oh. Tambah mundak enom. Iya. Ini Dewi Mas Parto ya. Tumoo. Engko. Iya, pripun? Nadian Wadon Sarwi Lana minum manis banyu aki. Garam seragen alus androk rock di zaman perjuangan goreng. Oh,
Sekara bisa Kupo Kais Merun. Lagunya apa? Lagunya apa? Apa maksudnya? Kupo Kais Merun. Mbak Menayam di belakang, bapak-bapak ngerasa lagu. Ampun. Pak Ustadz, Pak Ustadz ngerasa lagu apa? Pak Ustadz. Tiket Swarga. Apa masih siap? Wah nggih, niki bawa. Oh mboten. Direokne napa mboten? Reokne? Oh nggih. Mangga, tase Bapak saking Jawa Timur. Gubuk Asmoro. Monggo Mas dados karo Dek Rate. Sik ya Teh, karo kowe sak tak salat sik. Ambemu. Kalian iki riyen nggih, Pak nggih? Kula ajeng salat riyen. Salat rekane.